proses penyemprotan, Lur. Kono ngomongno izin lur, wis mending meneng ae ngene. Pokoke iki miniatur oleng wis jolali ndelok videone selanjutnya lur. Videone mesti meninge. Kompane bolong iki gak kuenak sawang ya. Apa? Apa to? Ini. Iki to. Heeh, iki to. Itu ngene. Nah, sempet ya di bolong ya. Bolong nek pengen roto kene dikepres, dilaki. Cat bak depan lur. Oke. Masih mentahan lur. Bumper depan cat kuning lur.
pakai kompresor lur. Iki lur wis dadi. Cete wis mari lur iki. Dadine ngene. Wis mening lur. Miniatur oleng iki.